Para rawuh sedaya ingkang kamuliaken, acara salajengipun inggih menika acara inti Maidatul Hasanah dalam rangka Qaul Syekhina Ki Haji Agus Selani bin Syekh Kasturi ingkang nomor 15 dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Dr. Sama'ani Sa'roni MAG Wekdal Kawula semanggaken. صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para alim, para kiai ingkang kula tenggo sedaya fatwa saha nasihatipun, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, yuyu, kang-kang, para rawuh sedaya ingkang minulya, puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Siang ini saya bisa ikut hadir bersilaturahmi dalam acara Haul Mbah Yai Agus Lani bin Syekh Kasturi. Mugi-mugi angsal ridhanipun Allah taala, amin Allahumma. Allahumma ya robbal. Bu jenengan lenggah ten mriku pun kawe jam pinten? Jam 7. Yakin niki mangke sanggup bibar jam pinten? Jam kalih. Kowe kok malah jam jam piro? Jam kalih napa 3? Sanggup? Yakin? Nggih pun jenengan mangke ngantos jam 3 nggih. Kula sekedap mawon. Para rawuh sedaya ingkang minulya, ini acaranya haul. Bu, mpun kertos maknane haul napa dereng? Lah kawit wau lungguh ki ngopo? Haul. Napa jenenge? Kok kol. Haul. Haul itu peringatan memperingati hari wafat. Memperingati hari napa? Wafat. Sakwalike niku maulid, acara maulid. Kalau maulid memperingati hari lahir. Ada acara maulid Nabi, berarti memperingati hari lahir. Nek memperingati hari lahir biasane nek tiang mriki tiange isih enten. Cah cilik-cilik niku sakniki peringatan hari lahir niku cah cilik kabeh njaluk dianakne. Nggih napa mboten? Sing diarani apa? Nah, ulang tahun. Ten mriki pun usum napa dereng ulang tahun? Usum nggih. Kadang-kadang royal tirune wong londo, wong kota ulang tahune nganggone lilin. Lho nang kota-kotake nek ulang tahun nganggo lilin. Ten mriki ngangge lilin mboten? Nganggene napa? Oncor. Desa. Lha apa ora keslomot? Nang kota iki nganggone lilin, Bu. Nek umure 3 tahun liline 3 nggih. Nek umure 5 tahun liline 5, nek umure 7 tahun liline 7. Keri-keri simbahe njaluk ulang tahun. Umure 29, liline pinten? 29. Lah wong tuwa kon mateni lilin 29. Wah akhire ya kempis-kempis ya mati liline. Hus kok malah nyepat. Sampean primen malah nyepatan. Iki jenenge sayur nangka, bumbu kemiri, tua bangka nggak tahu diri. Wis tuwa pe nganggo lilin.
Lah kenging napa mboten Pak? Oh kenging mboten napa-napa nggih. Asal niate sae bersyukur mensyukuri diberi panjang umur itu memperingati hari lahir. Nah kalau haul ini Pak memperingati hari wafatnya seseorang, meninggalnya seseorang. Biasane sing dihauli niku tiang-tiang yang berjasa kepada agama. Nggih napa mboten? Para kiai, para ulama, nek nyong sampean mati mbuh kuwi mbono sing ngehauli apa ora? Ndelok potongane iki kayane ora diholi nggih. Lah iya makanya nek pengin diholi niku punya jasa terhadap masyarakat. Utawi nek mboten gadah jasa terhadap masyarakat, Pak, niku jenengan cetak anak yang soleh. Biasanya wong tuane biasahan pokok nek anake soleh dianakne khol. Nggih napa nggih? Cepet didongake ben didongake wong sakmene akeh. Bu. Tiyang niku rak kula panjenengan sedaya niku bakale mati to nggih? Bakal mati mboten? Jenengan bakal mati mboten? Kapan? Oh mbuh. Iya, kapan saja. Kita tidak tahu kapan akan mati, tapi mati pasti datang. Ngene nggih? Panjenengan mati dhisik kula keri kena. Utawa kula sing keri jenengan dhisik. Kok salah ki bener ah. Jenengan dhisik kula keri kena. Kula keri jenengan dhisik ya kena. Lah kula sik enom keren-keren mawon Bu. Kita tidak tahu semua kapan ajal akan Nah hal ini termasuk juga Pak diniati tazkiratul maut. Ngeleng-ngeleng nek kula jenengan bakale mati. Meskipun nggak ngerti kapan kok zaman saiki kadang mati don dadak kok nggih. Pak do mati ki ora do ngabar-ngabari. Padahal nggal dino ki WA chatting barang Pak mati seorang ngabari. Ana wong niku Pak ijik mancing, awake sehat, mancing nang kali cilik ngono kuwi. Karo ngrokok, ngepar ngapur. Ya Allah, lah kok rokoke tiba mati. Hah? Ya ajal iku kaya wit klopo, Pak. Ngertos wit klopo, Bu? Enten wit klopo mboten mriki? Kathah pundi? Klopo niku enten klopo bluluk dawah, enten mboten. Kuwi jenenge bocah bayi mati. Bluluk tiba, isik bayi wis mati. Ana maneh bar bluluk niku napa, Pak? Cengkir dawah enten napa mboten? Nah kuwi jenenge bocah sekolah mati. Isik cengkir wis tiba. Ana maneh bar cengkir apa? Degan dawah enten mboten. Kuwi jenenge pemuda mati. Jenom malah sik melu terbangan. Hati-hati kowe le. Mati. Kuwi arane degan tiba. Saiki artis-artis ojek nom-nom mati wae akeh kok nggih. Kae sapa sing lanang ganteng. Sing sik nom mati ki sapa dhisik kae? Olga Saputra. Oh ngertos Bu, kenal mboten Olga Saputra? Kenal mboten? Kowe kenal? Kenalan nang ndi sampean? Coba Pak Olga Saputra, gagah, ganteng, duwite akeh, mati padahal duwite akeh. Apa maneh sampean sing ora patek ndek duit? Sing wadon apa sapa sing wadon kae? Bar Olga kae ana wadon sapa? Nah, Jupe koncoku SD. Kowe ora ngandel mesti ya. Ya ora ngandel wong aku ngamprul pancen kok. Iku jek enom mati. Degan tiba, pemuda mati. Ana klopo tiba. Kuwi jenenge wong wayah mati. Wong wayah ki bangsa umur 40-50. Sak sapa yu? Kok sak nyong? Sampeyan ki. Sak kula niki sanes wayah.
Nek sak kula iki bu jenenge ABG. Lho malah ana klapa sing wis garing kemplinting. Ora tiba-tiba kok ngerti sampean. Wis garing tuwa kemplinting ora tiba-tiba mergo kecepit kecangkol blukang. Kuwi jenenge wong tuwa ora mati. Tapi niki contoh mawon nggih. Ampun panjenengan mangke wangsul ten griya matur kalau simbahe. Mbah tak kandhani mbah. Oh, jenengan ki jebule kecepit kecangkol blukang. Oh, kualat karo wong tuwa ngamprol. Ini namanya ajal, semua pasti akan tiba, maka kita perlu siap. Aja tuh masih enom le, kadang cah nom-nom tak mene iki yuk. Nek dikandani kon salat wis jawabe nyemengi tok. Le salat le. Salat ki urusane wong tuwa sing wis meh game. Apa ora nyemengi kowe? Walah. Orang ngerti mati dhisik. Justru kalau ada anak muda, nah ki sing cah nom kowe ya. Kowe sing cah nom-nom, anak muda rajin ibadah itu dapat bonus kan? Dapat bonus. Yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Besok ada 7 kelompok sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. 7 kelompok orang yang di akhirat nanti mendapat aup-aup. Di saat tidak ada aup-aup, di aup-aup karo Gusti Allah, di antaranya adalah syabun nasya'a fi ibadatillah. Nek ana bocah enom rajin ibadah. Oh, rungokno nggih. Sampeyan sik enom nggih, anak muda seusia kita-kita. Kalau ada anak muda rajin ibadah, besok di akhirat tidak akan kepanasan. Allahumma. Lah nek wong tuwa Pak, iso apa ora? Mbuh kowe. Oh, bisa aja kuwatir, Pak. Kalau orang tua masuknya apa? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nek ana wong tuwa termasuk jenengan atine kumantil karo masjid. Kumantil karo masjid niku tegese ya sregep salat jamaah. Nah, besok mboten kepanasan. Mbah nggih. Monggo jenengan sing sepuh-sepuh ora usah mikiri apa-apa, beras mundak barang ora usah mbok pikiri. Nggih. Kok ora usah kliwat, ya putune ben kliwat kek. Jenengan ki piye? Sing penting atine kumantil karo Mas. Nah, nek bocah enom ngaten, Kang. Sampeyan sik enom kok pikiran ibadah. Ya apik. Ya ora Pak, sik enom ya sik pengin jalan-jalan ra Pak, kok urusan ibadah. Iya, monggo. Anak muda jalan-jalan wajar, mboten larang kula nggih. Kadang-kadang pakaiane sik royal macam-macam gak apa-apa. Tah enom rambutnya gondrong, Bu. Mboten napa-napa, sing penting salate rajin. Nggih napa mboten? Cah nom rambutnya gondrong, salate rajin apik. Timbang rambutnya botak seneng nyolong ayam. Milih ndi sampeyan? Wah, gondrong po. Pakaiane kadang-kadang model enggak apa-apa. Jalan-jalan ora apa-apa, Kang, ya. Biasanya sawalan ki kok tanggal piro ki? Tanggal dina apa Kemis ya? Cah nom ki nek sawalan mesti do melu ngoro-ngoro. Nggih piye? Kene usum 2 plesir ora? Kek duitnya wis entek. Pekalongan itu kan nek sawalan 2 plesir nggih. Ana sing ring Guci. Ana sing Purwa Hamba, ana sing Linggo Asri, ana sing ora patek ndek dhuwit ya cukup Pantai Depok kono. Ngirit bro, ngirit. Oh. Monggo anak muda jalan-jalan silahkan, tapi jangan lupa ibadah nggih. Oh kowe cah nom-nom ya. Nek sawalan upamane kene ngendi ngebum kono Krapyak. Tiba-tiba jam 12 di Krapyak niku ana swara suara napa Bu? Suara kula. Suara beduk ndi beduke.
Ngebom adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan ngebom. Ini pemuda tengeng krungu adzan beduk langsung neng masjid beduke. Bro, adzan bro, ayo neng masjid sik bro, padahal sik jalan-jalan neng ngebom. Langsung ke jamaah sholli fardhul beduki. Tuh ngamprul sholli fardhul zuhri ah. Wih, ini anak wong-wong ngebom tuh. Masya Allah, ini anak muda-muda kok rajin sholat ya. Bocah ngendinan ditakokna. Saking pundi Mas? Tengeng Bu, tengeng pundi? Tengeng. Seragi, ya. Siwalan. Lu kok rajin? Ya iyalah tengeng dilawan. Hebat nama mboten? Hebat nama mboten Bu? Ini namanya pemuda beriman, pemuda jalan-jalan sawalan Mas, tapi beduk mampir sholat. Bar sholat jalan mana muter-muter karo balik lah nggih. Barang tekan Sepait Masjid Ndok. Ono Masjid Ndok. Nek pinggir dalan ki sih Om. Asar. Masjid Ndok adzan. Padahal wis Pak Udan sore guys ya wangune gedhe adzan ngono Masjid Ndok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Angine gede. Katut angin suarane. Langsung sholat maneh. Wong Sepait nyawang, saking putihnya Mas, tengeng Bu, tengeng kok pemudanya rajin, ya iyalah tengeng gitu loh. Hebat nama badan, jalan meneh sampai tekan tengeng, kene sampai kene ki musola kono, maghrib, musola tengeng maghrib, adzan tengeng, padahal bocah nom-nomin lebih teko wis mati. Sepekor sepek. Akbar, Allahu Akbar. Kok ngenyek? Nyong orang ngenyek. Ki mau kan cerita bocah nome nembe tekan sing nang masjid onone wong. Karang wong tua dane nglowoh ora. Wong wis 17 pindho. Ngerti sampean 17 pindho? Untune telas pipine. Adzan yang nglowoh, mulane sing nang adzan. Melas kayak yang bosone tidak umi di apa Pak Kasdullah sepuh-sepuh kok. Tapi kadang wong tua ini kon leren adzan ora gelem Pak. Mergo ngerti nek adzan ganjarane gede. Mbah jenengan mbok rasa adzan wis sepuh. Nek urung mati deh Pak adzan terus. Mulane nek urung mati sih Pak apa? Karena apa pahalanya banyak. Yo nek adzan yo nglowong wis tuwa. Pokoke dong hayya ala sholah. Hayya ala sholah. Ayah ala sholah, apa, ilallah, itu mulai sing nanu ada deh, ya iya, ini namanya pemuda nah semua dalam rangka mempersiapkan diri menghadapi apa? Kematian. Karena ibu bapak sekalian, makanya kenapa harus ada haul Pak? Sejauh mana pentingnya haul? Haul itu sebetulnya kita punya usaha untuk mendoakan kepada orang yang sudah Lah ngapa wong wis mati kok didongake? Nah, niki Pak, mulai cerita tentang hal gaib niki. Tiang niku Bu, manusia itu terdiri dari dua. Ada jasmani, ada ruhani. Ono jasmani, badan niki ada ruhani. Ada ruh. Ruh niku napa nek cara mriki? Ruh niku napa Pak? Hah? Nyawa. Wah niki sing ora bener nih. Niki sing salah kaprah nih. Ngerti salah kaprah Bu? Salah kaprah niku salah tapi kaprah. Jenenge salah kaprah. Salah tapi kaprah. Mergo wis kaprah kaya-kaya ora salah. Kuwi jenenge salah
kaprah. Salah tapi kaprah. Padahal senajan kaprah ya tetep salah. Niki tiang masyarakat niki nek ngarani roh niku dianggepe nyawa. Niku benten, Pak. Kok beda sih? Nggih. Ruh niku sanes nyawa. Nyawa niku, Pak, bahasa Arabe hayatun, kehidupan. Nah, iki sing ora paham kok mantuk-mantuk mawon, Mbah, nggih. Nah, ampun mantuk-mantuk mawon iki nggo sing rada nyambung sithik lah. Jadi nyawa niku, Pak, niku hayah bahasa Arabe. Ruh niku nggih ruh. Nyawa niku masuk jasmani niki. Nek jasmani niki rusak, nyawane ilang. Nek ora ngandel jenengan awake ditugel dadi loro dicajak-cajak, mesti nyawane ilang. Ngene nggih. Nyawane ilang. Ayam niku gadah nyawa napa mboten, Pak? Gadah. Menusa gadah nyawa napa mboten? Gadah. Tapi ayam niku mboten gadah ruh. Nah, sing gadah ruh niku menusa. Menusa niku Pak fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Nalika manusa wis digawe sempurna nang jero weteng, kemudian ditiupkan oleh Allah ruh. Nah, ayam iki ora ditiupkan ruh, Pak. Pokoke ya dadi ngono ae, urip ya ana nyawane otomatis. Manusa urip ana nyawane, engko diwehi ruh. Lah ruh niku nek nyawa wonge mati, nyawane ilang. Tapi nek ruh wonge mati, rohnya kemana? Kembali kepada Allah, ada di satu tempat yang namanya alam barzakh. Jadi ruh manusia itu ada di alam barzakh. Ayam niku nggadah nyawa tapi orang di roh, Pak. Roh itu yang membuat manusia punya tanggung jawab dan kewajiban. Nah niki ibu nek jak ndongeng serius mesti ngantuk. Nggih. Ruh niku duwe tanggung jawab. Mulane manusa wajib salat, wajib ninggal maksiat, nek ora tanggung jawab karo pangeran mergo gadah napa? Gadah ruh. Tapi nek ayam niku mboten gadah ruh, Pak. Mulane ayam niku Pak nglakoni napa mawon ora dosa. Ana ayam merkosa maane. Ngangkerabeni makane celinggrak-celinggring nang ngarepe wong akeh meneh. Dosa napa mboten? Dosa mboten? Mboten sebab ora duwe ruh, Pak. Duwene nyawa tok. Mulane sampean nek pengin ngrabeni makane ora dosa dadi ya ayam. Ayam niku arep nglakoni napa mawon mboten dosa mergo ora duwe ruh. Mati, tapi manusia mati, nyawane hilang, tapi ruhnya tidak hilang. Ruh kembali kepada Allah, jasad dikubur rusak, tapi ruh kembali kepada Allah ada di alam Kapan sampai kapan berada di alam barzakh? Ila yaumi yub'atsun, sampai besok hari kiamat. Jadi nyawa ruhe arwah para leluhur kita itu, Pak, sedaya kumpul nang alam barzakh. Awet zaman Nabi Adam sampai Adam Malik, ya sampai Adam kene, sampai kiamat, kabeh kumpul nang alam barzakh. Ana sing takok, Pak, lah sing matine dhisik dhewe melasi kesuwen, Pak, ngentenane yo. Kok kesuwen jaremu ya ora krasa. Lah ora apan seneng ya krasane sedelot. Apan susah krasane suwi. Wong niku nek seneng, Pak, suwi pokoke krasane sedelok. Jajal delok wong pacaran ku. Wong pacaran ki dek esuk tekan duhur jam 7, mulai jam 7 ngobrol berdua nang pantai. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6 jam berdua nang pantai ngobrol. Ora krasa, padahal sing nginjen wis pegel kabeh. Salahe nginjen. Ya napa nggih? Kenapa? Karena merasa Lah nang alam barzakh sing seneng ya ora krasa, mara-mara kiya. Lah wong-wong sing amale ora apik niku ketika masuk ke alam barzakh dia akan mengatakan kepada Allah, qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima tarak. Ya Allah, kembalikan aku ke dunia agar aku bisa melaksanakan amal-amal yang aku tinggalkan.
Jadi wong sing nang alam barzah sing amale ora apik pingin njaluk dibelekke ring donya Bu. Ya Allah Gusti nyong belekke ring donya sedelot bae, tanahku patak wakafke. Duitku patak zakatke. Mobilku patak infake. Kabeh bondoku patak nggo gawe madrasah masjid. Are Gusti Allah terlat, Bro. Apa kata Allah? Qala innaha kalimatun hiya qailuha. Iku omong kosong tidak mungkin bisa terjadi karena sudah ada barzakh, sudah ada di alam. Nah berarti niki Pak sedaya arwah niku posisine nang alam barzakh, nang alam barzakh niku durung mlebu swarga ya durung mlebu neraka. Sing seneng ya seneng nang alam barzakh durung mlebu swarga, sing cilaka ya urung mlebu neraka. Hanya nek sing cilaka niku Pak siksane neraka wis diuduhke. Kaya umate pasukane Raja Fir'aun. Wa haqa bi ali fir'aun su'ul adzab. An-naru yu'raduna 'alaiha ghuduwa wa 'ashiyya. Pasukane Fir'aun iku bendina diuduhke geni mulat-mulate geni neraka. Wong arep diobong durung diobong tapi genine wis dicolok-colokke dhisik. Stres napa mboten? Stres napa mboten? Wis stres Pak, sampean arep dipateni lamenge wis diuduh-uduhke. Ya urung diiris po wis getike mendhet. Ya niki ten alam barzakh ngoten. Lah sing seneng arep mlebu swarga ya wis diuduhke swarga. Nah oleh karena itu para rawuh, mergo orang yang meninggal itu masih di alam barzakh, maka kita sebagai orang yang masih hidup hendaknya sering-sering mendoakan orang yang sudah mati agar dosanya diampuni, amalnya diterima. Sehingga napa iso-iso sing dosane akeh arep mlebu neraka ora sida mergo di ngapura sebab dungane kula panjenengan sami. Amin Allahumma. Allahumma ya robbal. Lah niki Bu manfaate haul kita doakan kalau perlu bukan cuma Mbah Yai Agus Lani tapi seluruh sesepuh kita leluhur kita yang sudah meninggal selalu kita doakan bersama-sama. Mulane kadang-kadang dicampur haul masal. Ngene apa nggih? Sak perlu ndongake kula sakniki jenengan isih urip ndongake besok nek wis mati gentenan ngarep-ngarep tuh. Nek wis mati ora iso apa-apa, mulane kita eling-eling niki mumpung tasik gesang sedaya monggo niki pun bar poso amale ditingkatkan malih Bu nggih. Aja kok domeh wingi alah wis bodho wis ayem sing wingi-wingi sregep mangke kendor meneh. Kadang-kadang wis mulai kerja Pak, wong salat biasa kadang-kadang sok ditinggal. Yu mbok salat aja ditinggal, kula ki pingine yo lengkap Pak, tapi wayahe beduk nang sawah gleput. Wong gleput adus be ora ana 5 menit tok nggo alesan yo domeh kerjane tani. Tapi wong kono dudu wong kene nggih. Wong kene sami. Oh berarti wong kono tiru kene. Ngene alasane repot mulan cok disindir bocah terbang nggih. Repote dadi petani. Salate kudu ngati-ati. Apa meneh wayahe tandur salate kowe bisa neng aku. Salatullah salamu ala toha rasul. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bu, munine rep, kuwi jenenge alesan kabeh wong iso. Cumane petani pedagang be iso nggih. Repote dadi pedagang. Ayo sampean sing jawab. Salate kadang sembarangan. Apa meneh
wayahe laris durung salat ngakune ana apa ora? Ana apa ora? Endi wonge teko? Slentik kuwi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bu, munine rep, ales, ngaran alesan kabeh wong iso. Mbon apa terus? Tekan ngendi mau? Repot nggih, ales. Sing ngaran alesan niku kabeh wong bisa. Aja maneh petani, aja maneh pedah. Sing jeneng alesan Bu, kiai we kadang-kadang. Sing seru. Kiai we kadang-kadang. Sampean lho ya sing. Ora apa-apa, jajal dijawab. Repote dadi ki kurang seru. Kiai ini ben krungu. Repote dadi ki esok sore gaweane. Sing jawab rapi siapa ya? Ngaji kok ngamprut. Aja sembarangan sampeyan. Mau dinyektok iki. Bu, kabeh wong repot. Aja maning kok pekerja. Dadi wong wadon be repot kok. Nggih napa mboten? Lha nggih. Repote dadi wong wadon. Kudune kudu bisa momong nek awan gaweaning pawon nek bengi kudu gelem kelon madhep ngulon salat tahajud kok kelon jenengan iki sik yamene kok kelon ya kelone anake nggih maksude nek bengi madhep tahajud. Wong wadon ya repot, wong lanang ya repot dadi wong lanang uripe kudu golek pangan aja ngasih dadi pengangguran mundak diarani wong. Ya Allah tegone. Melas Bu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah para rawuh sedaya ingkang minulya, kita memang berusaha untuk selalu meningkatkan ibadah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tapi ampun lepian kula jenengan niki Bu, senajan pripun-pripun gadah mungsuh ten donya niku gadah mungsuh yang tidak bisa diremehkan. Bu. Mungsuhe manusa niku sinten? Mungsuhe manusa sinten? Kok Pak D, sapa sing muni Pak D? Mungsuhe manusa sinten? Setan. Nggih napa nggih? Nek manusa karo manusa niku jenenge sedu kon mungsuhe manusa niku setan. Mulane nek ana manusa karo manusa kok nganggep mungsuh berarti salah siji wis dadi salah siji utawa salah kabeh. Ana wong sapa kae mungsuhku berarti setan ya.
Nggih. Iya, memang masalahnya setan ki ana rong macem nggih. Ana setan sing ora katok, ana setan katok ndase ireng tur doyan du. Lha kuwi sing angel kuwi. Setan sing ora katok jare kiyaine diwacana ayat kursi be ilang. Tapi ari setan katok diwacana ayat kursi malah maca Yasin. Oh nggih. Bahaya. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura wa kadzalika lan kowe mengkono-mengkono mazkur ja'alna wis ndadekake sapa ingsun Allah likuli nabiin kedue saben-saben nabi aduan ing mungsuh syayatinal insi wal jinni ingkang rupane setan-setan rupa jin lan setan-setan rupa menung. Setan rupa jin ki ora katok, nek setan rupa menungso setan katok sing iso mlorotke sarung barang niku. Nggih. Setan rupa menungso kadang rupane kancane dhewe, kadang rupane tanggane dhewe, kadang rupane sedulure dhewe, kadang rupane bojone. Masya Allah. Setan kok rupane bojone dhewe. Jenengan arep jamaah ora oleh, arep salat subuh ora oleh, arep ngaji ora oleh, nek bali teler digugah salat subuh malah ngenyek. Pake subuh pake malah jape apa? Njaluk imbuh. Ngenyek. Kok guyu kilingan po. Ya ini karena apa? Tantangan kita. Godaan setan kelihatan bisa berbentuk HP. Nggih napa nggih? Bocah cilik arep sinau kalah karo HP, berarti HP-ne wis dadi setan. Kadang bentuke sinetron, ibu-ibu bar maghrib arep nderes Quran ora sida gara-gara kalah karo berarti sinetronnya wis dadi ya iyalah. Mulane saiki sing nderes Quran bengi jarang sinetronnya apik-apik. Paling simbah tok sing sepuh nang pojok dhewean. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nembe bismillah we putune teko. Mbah, ikatan cinta mulai, Mbah. Mulai sadaqallahul azim. Masyaallah. Iki wong tuwa kalah karo Mas Al. Kalah karo Andin. Kok padha ki pre maksude? Nyong apal pancen tak apalke nggo pidato. Apa dikira sampean nonton? Lah ya kadang. Mboten kula ki tak apalke. Kula tak apalke ya apal kabeh pancen nggo ceramah kok bojoku tak takoki. Sapa wae ngono Mas Al, Andin, Elsa sing nyemengit, Reno, Kiki Cebret, Kiki sing seneng Randy wis. Iya nonton ah, protes terus kandhane kadang-kadang kok. Lah ini godaan kita itu sekarang banyak, nggih Bu nggih. Makanya anak-anak kita itu kadang umain desa tapi gayane londo. Mergo sing ditiru HP, sing ditiru TV. Zaman kimbiyen ora ana TV tengeng sapa sing duwe sih Bu? Paling-paling lurahe tok TV-ne cilik hitam putih 14 in sing nonton sak kampung. Nggih, nganggone aki, urung ana listrik. Kala-kala aki filme apik akine entong. Nggih. Saiki setiap rumah ada TV. Nggih napa mboten? Hitam putih ora ana berwarna kabeh. Aja maning anake sampean gelem nonton TV hitam putih maling ora gelem nyolong. Jajal TV-ne hitam putih Pak, cendelane buka maling mlebu jare maling, ya hitam putih. Karo malingnya tinggali surat tok, sorry ya bro, hitam putih nggak laku. Maling kok nganyang itu. Lu sekarang itu komplit godaan kita, makanya anak-anak kita tuh Bu, Masya Allah saya itu kadang-kadang heran nih, bocah saiki, bocah nom, pada lumayan desa gayane kaya londolong, bocah nom, bocah lanang kok nganggo anting-anting sebelah, enten apa mboten?
Ana apa ora? Cah kene ana apa ora? Endi bocahe kaya ngopo dipoto, Kang? Celana nganti-ngantingan lho, kalungan. Tiru sapa? Tiru gayane gaul. Mung bedane nang TV kalunge apik-apik, duwite akeh. Kancamu ora duwe kalung sing apik, tali sepatu, Bro. Sing penting gaul. Nang TV teler melu, teler. Lho nang TV teler mabuk mutah metune roti hamburger. Lho kancamu teler barang mabuk mutah metune megono. Ngisin-ngisini biasa wae Kang. Ini karena niru budaya-budaya HP yang ada di situ itu. Yang wadon apa maning ki do brukut-brukut pengajian nggih. Perawan-perawan ki perawan apa rondo? Rondo lah. Salah aku nek takon. Perawan semua. Ya wis hebat wis tuwa apa ngaku perawan. Lho anak-anak gadis sakniki Bu kadang-kadang bocah ki larene jenengan coba mbok tingali. Bocah perawan umure 17 tahun. 18 tahun tapi nek dolan nganggone kaose adine. Kaose bocah 5 tahun tinggu bocah perawan jajal. Ngapret kabeh. Ana Gunung Slamet jalan-jalan. Kaose ketat, androke cekak dhuwur dengkul, boncenge kendaraan melengkang. Sampai suwi-suwi niki bokonge SMS. Ngerti SMS? Silite mengositik bener. Silite kula kadang-kadang arep pengajian, Bu. Wis nang mobil. Picinan, kadang jubahan, arep ngaji, saya napa mboten. Ning dalan diselip bocah perawan boncenge mlengkang, bokonge katok nang ngarep mobilku jajal. Kula picinan ya picinan lah, tapi kan normal. Nggih bingung kula. Iki piye tak sawang jare dosa, ora tak sawang. Walah provokator. Kula saking bingunge melek siji merem siji, ya sik utuh katok. Dosa napa mboten? Nah niki zaman sakniki nggih. Makanya zaman sekarang itu kita lebih mudah melakukan dosa. Dosa karo Gusti Allah ya gampang, apa maning dosa karo padha-padha jenenge menusa. Katoke menus-menus kakean. Kuwi jenenge tembung kirata. Ngerti tembung kirata? Kirata ki dikira-kira tapi nyata. Gelas nek tugel ora iso dilas. Kirata menusa menus-menus kakean dosa. Kuping kakunjer piping. Nek bodho do gawe kupat mergo do ngaku lepat. Nggih, niku kirata basa. Krikil kerinang sikil, kribo kerinang kebo. Kripik kerinang telapakan. Kowe iki senenge sing ora-ora. Ngamprul banget. Ini manusia itu semua pasti punya Makanya kalau lebaran kita memanfaatkan waktu untuk saling memaaf. Sebab nek ora bodoh sampean ndelok potongan iki ora gelem do ngaku salah. Nggih napa mboten? Nek ora bodoh ngakune bener. Nek bodoh nembe gelem ngaku ya wis ora apa-apa wis. Sebab dosa karo manusa iki luwih akeh, luwih angel yo. Nggih napa nggih? Jenengan gadah dosa kali Gusti Allah asal temenanan arep tobat mesti di ngapura, mesti senajan buajingan tengik mesti di ngapura. Tapi nek dosa karo tangga sedulur anak nom tuwa kakang adi pisan muni wis kadung sakit hati, apalagi sakitnya di sini komplit. Telung bodo melengos ora gelem ketemu. 3 kali lebaran, 3 kali puasa. Bang Toyib mah nggak pulang-pulang. Ini nggak mau salaman. Ono apa rayu sedulur telung bodo ora gelem salaman. Enten apa mboten? Wong kene ya ono. Delok kaya ngopo? Kudu ngopo? Ora kato. Iya pancen nggih. Niku menungso kok nek wis muni jengkel dijaluki ngapura malah supoto-supoto. Kadang ngomongin nyengit. Sudi temen aku kon ngapura diapurmu. Kowe dadio banyu aku ora arep nyiduk. Dadio godhong aku ora arep nyuwek. Dadio lemah aku ora arep ngencot. Tapi nek dadi duit ya tak sak. Curang. Ini manusia kalau sudah sakit seperti itu. Makanya kita harus hati-hati untuk selalu saling memaaf. Ngapura. Kadang-kadang nembe njaluk ngapura ki wis nglakoni salah meneh. Oh ngaku. Ana cah nom-nom tapi nyong ora pak nyontokke ibu-ibu ndak aku dikeroyok ibu-ibu.
Cah nom-nom kadang-kadang silaturahmi, Pak. Silaturahmi neng apa jenenge nggon tokoh masyarakat ngono Pak Kaji. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Lah kok pemuda nggih niki silaturahmi bodoh. Oh iya monggo-monggo pinara. Tapi ngapurane ke Bu Kajine ora nang omah, isih ring pasar. Dadi ora ana sing gaweke wedok. Ah mboten napa-napa Pak Kaji, sing penting panggih jenengan. Mlebu Pak. Ngarang wis mlebu ya biasa ndongeng nggih. Dongeng, karang-karung dongeng delalae kelalen, keler sing dibuka sing atos-atos. Pilus, keripik. Nah sing roti-roti enak niku kelalen ora dibuka. Dongeng ngalor ngidul wis sampun cekap Pak Haji, sing penting pun panggih ngapunten mawon ingkang kathah. Oh nggih sami-sami, ngapura-ngapura nggih. Beres napa mboten? Beres. Lah kok metu kok ngomah ana sing clethuk. Dasar kaji medhit. Alasan tok kae Bu Kajine ning pasar padune eman-eman gaweke medhit. Ya delok mau keler sing dibuka, sing atos-atosan. Apa rotine dibuka? Pancen apa? Medhit. Iki wong mlebu ngomah nglebur dosa, metu ka ngomah nglakoni enten apa mboten? Ana apa ora? Wonge ora teko. Nah hati-hati nggih. Oleh karena itu kita harus bersama-sama berusaha semaksimal mungkin untuk menjaga hati saling memaaf. Wes dosa karo tangga di ngapura, dosa kalau pangeran di ngapura, muga-muga sok neng mati ana sing ndongake, ana sing ngekoli, amin Allahumma. Sehingga kita diberi keselamatan dunia dan akhirat, amin ya robbal, amin ya robbal. Para rawuh kula kinten niku mawon kang saged kula aturaken nggih. Iki pun zuhur pas jam 12. Kula kinten cekap semanten mawon ngapunten ingkang kathah nggih. Mugi-mugi enten manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina rasulillahi ajma'in hamda syakirin hamda na'imin hamda yuafi na'amahu wa ikafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik Allahumma ja'alna minal a'idin waj'alna minal faizin waj'alna minal maqbulin waj'alna minal muttaqin waj'alna minal muslihin waj'alna min ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin wa ya mujibas sa'ilin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.